kacang semut panjang iki. ku mesti nggone semut ireng lho. Semut iki semut nyokot. Nggih sampean. Duduk semut sing kuwi merambat. Wis lho, wis rong bedeng iki wis ilang lho wis padang. Men esuk karek maculi terus jos tenan. Banung lapo iki Banung? He ala lor iki lho, men, kan men. Mola lemah, iki diwalik kan iki wingi ana tandurane to. Yo tandurane iki supaya ganti. Iki wingi tomat karo lombok to. Saiki tak ganti lah dikek media tanam ngene iki. Terus lemane carane ben subur iki diwolak-walik ngene iki lho. Dicampurke ngene iki, men gembur, men ra atos. Nek ditanduri meneh iku men kepenak, lemu njukan tandurane iki. Oh, berarti sing dijebol iki wingi lombok. Iki sing iki lombok, sing kene iki tomat ngono ku. Iki meneh kate tak tukokno bibit terong apa meneh ngono lho, men. Sembarang, men. Cek kena digo gawe janganan. Pak lotong lho ora tuku kok. Ya wedokku senengane hemat, kayak ngono ta. Masih nduk pasar terong keleleran, tomat keleleran. Lah yo nganggo duit. Lah nek nang kene nandur-nandur dhewe, diolah-olah dhewe. Katene gak enak ta. Lho, kok gorong nek sampean ora ada skip iklan. Yo lek akeh. Ora dulur pancen ini dipikir-pikir pancen yo ngono kuwi. Kudu iso memanfaatkan lahan ya. Nek sing duwe lahan. Sing ora duwe kae iki ya iso nang polybag dek nang pojokane omah sing penting kena panas. Kok ngene lho, Lur. Oh, berarti iki sampean jeboli wisan sing iki. Iki wingi tak jeboli to. Aku jeboli iki wis oleh loro sedaerah kene ambek kene. Ah, engko kono kae didelok sing kira-kira lomboke sing wis gak iki wis gak wis gak ono kembang-kembange kayak dijeboli meneh sing wis gak produktif ngono kuwi lho. Lah iku dijebol ganti meneh ni sore. Lur, terus ngene iki lur, dadine sak bedengan ngene iki biasane ku tak kei sak glangsing media tanam, worok-worok. Nek lemane wis empuk cukup sak glangsing wae. Nek lemane sehat terus dikei loro ora apa-apa. Iki ora masalah masih dikei loro mak kei telur ora apa-apa. Karek menyesuaikan ae. Tapi iki gembur kok ya Banung. Nah, iki gembur. Soale angger katene nandur kan mesti dikei ngene media tanam. Yo, nek ana watu ngene iki dingkirke kayak pinggiran kae. Nah, wis lur. Iki wis siap ditanemi lur. Dadi engko sore karek ngekeki bibit. Nandur iku kudu sore. Mergane nek sore kan oyote iki menyesuaikan wis semalam. Dadine gak katrok. Ngono. Saiki ayo njeboli lombok sing dhuwur kono kae. Iki wis ana sing mati-mati perlu dijeboli lur. Sing mati dijeboli. Iya lho. Oh, iya iki garing-garing iki. Iki lho lur. Kayak ngene-ngene iki lak wis ora produktif lho. Nah, kayak pitik ngono kan nek wis ora produktif ya dibeleh. Soto. Soto. Nah. Ngene iki wis ora ono, wis ora bakal woh ngene iki yoan. Lho, kayak ngene-ngene iki. Ambek jebolono Banung, mbek gawe jangan sing sono di lomboke sing isa ono. Ya iki kok dipilehi ngene iki lho men, kok dipilehi. Kok ya dijeboli dingenekno ngene iki dhisik nang kok dipilehi. Kok. Tuh. Ngene kok diseseli meneh sing enom lur. Dadine cekno gak sampe kepaten lho. Ngarepe sampean iki Banung gak dijebol. Iki koyokan isik yo. Isik ta. Isik, iki sing wis entek. Soalnya aku botone sing ijo. Dadi tak jebol iki kok digawe masak ya. Engko mari ngene mel aku lur. Golek kacang panjang. Kok jangan kacang panjang ae. Lho kok bayem ngene iki. Kayak ngene iki wis ora kena dijangan, mergo godhong kabeh. Nek dibacok ngene iki njuk semi meneh, ngono lho. Aku iki lho nek nyaponi kene iki ya, ora tahu tak buak, ora tahu tak obong. Tak lumpukke nang tengah ngene iki lho, njuk dadi mulsa. Lemahe barang iki, nek godhong-godhong daun lho, Lur. Dadi pupuk daun lho, Mas iki lak gak atos, dijemok, dijebol tok ngene wis ambior. Mergane ya ngono ku mang. Dadi nek kebonan ojo kepengin resik njuk diobongi kabeh ojo. Dadine pinggir-pinggir kono resik ra apa-apa, terus di tengah nang ngene iki dadi mulsa.
Engko lemahe gembur, dadine tandurane subur, kaya Bandung ngene iki lho lemu. Lho. Ngene iki lho. Winginane kono dong sintrong bareng lur. Do urip nang kene. Lho, ngene iki diengkirke lur. Iki dijebol lur iki lur. Engko dijukoki lomboke ya. Digo masak iki lho lur. Lho. Ngene iki. Apa diganti tanduran apa men? Ora sakei lombok ya. Kira-kira Lombok meniki pas musim ketiga ae. lah iya, anjene lur ya. Nek musim udan sampean tak kandhani tanduran lombok, ya iki kurang luwene lur, wong aku duduk petani lombok. Nah nek engko krungu sing petani lombok ya diguyu ala wong goblok wong bento kok ya gayane atik nerang-nerangke masalah lombok. Ya mek sepengetahuanku aku iki nandur kan ya mek sithik, udu di lahan yang hektaran, ngono lho maksudku. Nek udan-udan biasane lombok iku walang kekeken. Walang kekeken iku endi ya tak dudukno suatu contoh. Lah, monggo iki lombok isih ijo. Wis padha do dintupi tawon ngene iki. Ora iso abang sehat ngono lho. Dadine iki abange abang bosok. Dadi ngene iki kok akhire. Lah, kaya ngono-ngono kuwi njukan. Mangkane iku nek nandur lombok nek musim ketiga aman, soalnya ora udan panas. Nggak ada penyakitan nang lombok, masih nang Brambang bareng yo nggak ada penyakitan, yo sithik akeh. Ngono kuwi lho ning ngomong. Wong aku yo udu petani tenanan, petani rumahan ngono lho. Mbangane ono lahan nganggur. Ini lho, engko nek sing pinggir kono ya sisuk wae nek aku kok bedoli kabeh saiki ya ora sida masak. Ya sedina bisa, sedina sak bedeng. Dan kudune ngono kuwi. Wingi sampean lerong bedeng ngono. Ha wingi kan tomate kan wis karek prul ngene nek tomate koyo te ngambang men. Bisa jembek lombok. Lho. Mbok nek ana sing instan ngono tak tanduri sing instan kok lho. Opo? Ya dhuwit, tanduri ngene iki sewu dhuwit atusan ewu utawa 50.000 ngono karuane. Iya, kene iki kudu dikek cagak lho. Soale nek gak dikek cagak, ngene iki yo ambyuk ngono lho. kene iki ditanduri apa ya? Sawi ta? Kene ta. Nek sawi ku men, sifate sawi ku begitu panen kudu langsung kabeh. Heeh ya. Sak gerudukan kudu kabeh. Nah nek lombok kan menggo ngono dijupuki sing abang-abang sik, meneh ijo soalnya sik ijo mben 2 dina 3 dina abang maneng. Dadi ki cara awet. Bayam abang Bandung. Iki bayam abang iku bang sing duwe bibite engko tak njaluk bang. Winginane kene iki koyo ono tapi kok njuk mati ya. Dan sak bedeng bayam terus apa ngono ku. Sing gare kene iki men. Ya bener iki lemahe gembur. Cuman delok entah kayoman. Iya kayoman. Sing gare iki Gedang. Lah sapa sing nandur gedang iki? aku. Nah iya. Lah kok nek tak ketok aku ya ora mangan gedang. Eling manukmu iki mangan gedang. Iya ya. Iki sing raja sing ndi? Sing raja iki sing iki raja. Sing iki kepok, iku ya kepok. Raja diwat-wet. Lek sing liyane mati gak apa-apa. Tak wet-wet. Ya aja, pokoke iki mek kepok mbek raja ndang. Heeh. Aku seneng nek raja. kepok ya gige makani manuke. Lho, sing iki lho Lur. Iki telo muntule barang ki wayahe Mbah Bati ning sisuk wae gentenan Lur. Iki. Karek mikir kene iki men. Iki godhong iki arep tak kethoki godhonge ning wohe yo njuk elek. Ora iso apik nek godhonge dikethoki iku. Iki ono kates. Kates iki kabeh tak kethok del. Iki mumpungane sik cilik, kembange sik iso dirangkai mbek tangan. Diranjuk mbek tangan. Wis jan mesti kek wae men menejo sing dhisik ae. Engko nek kirane wis brondo langsung ditebas nih sore wis ngono. Heeh. Tapi sisi kono kates wedok men. Heeh ta. Iya. Berarti wedok. oh, California iku ndukur. California koyo nih. Tapi udu nek California. Kok ane kali soalnya gintung gak ono iku? sungute iki. Kok ane kali gintung? Kang men gendeng kali gintung jarene. Kurang ajar. Ya wis ngono ku wae wis iki ae lho dijabuti dhisik perkara katese ya wis meneh apa jare ngono ae. Iki dina meneh nek dina pasarane pripe tukoke bibit ngono kuwi. Wis lho wis rong bedeng iki wis ilang lho wis padang. Meneh esuk karek maculi terus ditukokno bibit. Di apa dikek media tanam dhisik terus sore ditanduri. Engko diluk ngene wis dhuwur nek tanahe subur iki. Saiki ki ayo dipilih lomboke.
Lur, gempor ning kene iki wae. Enak iki wis ora nek lemah iki ora suket ae. Kok ora gatelan bokonge. Pilih. Dipilih ikut gendang lho. Jane aku tuku lak ora tuku. Tapi wis ora produktif. Kalau lombok ini berarti jangan lombok berarti lan. Ya iya jangan lombok. Tak tutup sithik mari ngene iki nang ayo melok aku ndelek kacang yo nang dhuwur kae. Wis nang lombok. Lah lur nek iki lho lur kacange lur. Nang kok dijangan ngono lho. Goleke gandengan apa kulit melinjo apa kok. Wah, kayak Bandung ku. Sing delwole sak mene-mene kae iki lho rek. Delok ta. Nek diunduh iki eman-eman lho. Nang ngene kok dijangan lah enak semute rek. Jan mantap semute iki lho sing gak bobot ta. Kacang panjang ku mesti nggone semut ireng yo. Semute iki semut nyokot. Nggih sampean. Duduk semut sing mengkur merambat. Lho. Biasanya dinggone ulo ambek ulo ijo, biasane ijo, ulo ya, ijo. Heeh. Nek nang kene iki biasane ulo ijo lho, nang tandur ngene iki. Lho seneng aku iki lho unduh-unduh nek kok ngene iki, delok entah pokok ora ana ulere ning. Nek ana ulere tak kipatno. Mending ular apa ulo? Yo padha ora mending men kono karepmu dhewe ta ulo. Nah nek ulo aku dicathik bongko. Kok nek ular ki yo gilani, medeni. Oh. Gak ada pilihan. Wis ora ana pilihan, bareng ngono-ngono iku. Aku tak milih duit ae. Kayak lho, milih duit ae. Lur, entah. Sampeyan gak melok ngunduh ta? Sini yo, nek kepengin ngunduh nang ki ae dewangi ngunduh. Oh, lek sing nom banget iku enak gawe lalap ya Bandung. Nek sing nem banget iku enak koyo aniku digawe koyo terancam. Ngono-ngono ku lho, Lur. Enak lho, terancam to ambek kemangi utawa disambel kacang. Tok ngono ku lho enak, dilalap ngono. Hah, ngono iku dah lalapan goreng nila yo Lur yo. Terus sambel sing temu eplok kae terus lalapane kacang iki yo enak temen Lur. Nang ambek dijejeli kemangi sewedep. Alah, lho iki lho yo akeh dawa-dawa kok yo iki mangkok kesingkur. Gimana yo meneh anu men sarapan esuk gawe sambel kacang ngene men. Sambel kacang ngono yo. Sarapan esuk nang aduh. Lho ngene iki lho gak yo pisan wis dicokot lho. Kuwatel nek mari nyokot iku Lur. Dapat tidak meninggalkan jejak ngono. Salah. Wis mut meneng yo ana aja nyokot. Nyokot gendan tak cokot kon tambahan. Wah, kayak lho. Oh, iya Lur, wah kayak lho. Entah kayak ngene iki lho. Ki campur kacangnya, ono kacang sing ijo, ono sing putih. Beda apa Nung? Yo nek kacang dawa jenisnya padha ae, ning maceme beda-beda iki ono sing putih, iki ono sing ijo. Ning rasane yo padha ae kacang dawa. Aduh. Lagi Lur. Nek ngene iki yo men, wis pokoke kudu diunduhi kabeh yo men yo. Wis sembur akeh tangmane yo kate digawe opo ae maceme. Seneng Lur, soalnya ngene iki Lur, kacang dawa iki gelis tuwa. Nek dina iki rantek semisal sing wis gede-gede ngene iki lho, sisuk wis dadi tuwek, dipangan iki yo ora enak. Nek ngene kan sik enak dioseng, dilodeh, arek dilalap, enak kabeh. Wis men, wis akeh. Lho, wis akeh Lur. Iki sakmene akeh wis engko lak ana campurane barang, ana tempene, ana sembarang dinyae. Ya, ana kulit melinjo, amane di kulit melinjo men. Nah, engko dicampuri iku. Wis ayo Lur, mulai Lur, ayo. Wis gak apa iki semute akeh. Nah Lur, wis yo iki tak petikane kacange. Lho, oleh sakmene akeh Lur rek. Gak loso ngono lho. Nah, ketoki jajal ngene lho Lur. Mbok rasa kabeh men iku men. Dipilih engko sing nom-nomene disambel men. Ngono ya. Heeh, lah timbangane kok aku nang ngawas maneh. Iki ganti lombok iku mau Lur, dipetik ngene iki. Engko gek diumbahi kabeh bareng kacang kuwi. Halah, ndane seger iki engko. Kaya nek klopo sing nang mburi omah kae isik ta ya men ya? Isik. Isik ya? Nah ya kuwi wae engko. Nah wis Lur, iki lak tempe gembuse lho. Nang kene iki modele ngene iki. Tuh ayune ta. Lho saiki karek lombok ijone.
Dicepak-cepakno dhisik ngene iki lho rek. Dadine wong masakne cemepak kabeh iku enak, karek serang-serong rampung. Sing suwe iku cepak-cepak ngene iki. Nek karek ngatengi ngono gampang. Wis ngene iki sak tugel-tugele sak karepe. Iki lho tomat ijo, tomat abang. Cikno seger kok rupane barang ya cek ayu. Irisi gede-gede wae ya. Tuh. Lur, iki klopo nang mburi omah wingi lho. Do ceblok tuwa ngono iki lho, garing-garing. Ngene iku karek diparut. Wis ngene iki nek gejangan aku gak tau tak keriki ngene iki babano ora apa-apa. Soale santen niku ya kabeh klopo dadi santen, tapi kanile iku mepet kulit iki lho dadi eman-eman. Balik maneh wong wedok iku ta hemat. Wis lur, wis mari kabeh karek ngulek bumbu karo marut klopo. Mari ngene iki daden geni ya. Wis gek ndang rampung, satset ngono ki lho. Kon wis mari mangan ki wetenge warak wis karek kelop ngono wis gak ngrungsung, gak ngudung le arek masak ya. Hitam iki jangan lombok. Nah iya, pancene kepengin lho bayangno ta lah. Nek hawane koyo mendung-mendung, sampean bayangno dhewe lak cangkem iki rasane ngruwami. Kepengin opo? Wis sekarang aku urip kuning desa lho, kepengin opo wis tak jejeli jangan lombok ae wis. Wis ngono ae sampe pedes nyenger-nyenger ngono kae lho. Lah yo enak lho, mari mangan weteng warak wis gareng lekar turu ngono. Wis lur wis rampung kabeh to, klopone mari tak parut. Saiki karek bumbune. Sing dilembutno iki ama cuma brambang bawang, kemiri, lombok rawit, lombok abang, salame gak dilembutno, jegurno tok mbek gong songko ya. Jahe wis ngono ae. Ngene lho, blok sithik-sithik ngene iki. Nek babar pisan ora amot coweke ya. Nalik kayu lur. Lho, tumpukan kayu sakmene akeh suwe-suwe kok yo entek yo. Jukoke ben dino iki. Aduh. Wis lho sakmene lho. Sakmene 1 lur 4 5. Iki wis ngatengno. Jangan sak wajan. Ayo, nang golek blarak sik iki blarake nang mburi. Ini nggawa siji ngene lur gak usah kakek. Wis cukup. Wis ayo dilekasi lur, masake. Wis lur saiki bumbune tak gongsone ya lur ya. Sampai tua anak ya rek iki gongso bumbune iki ya, cekno enak. Godhong salame dilebokno sisan lur. Lho. Kulite mlinjur dilebokno lur. Iki dosang-osengeng. Engko dikeki banyu sethithik, kulit mlinjur cek mateng ya. Iki wae. Sambil mersih santen ya lur. Nah, ngene lak enak lho. Kunjuk bareng-bareng mari. Wis lur saiki kacange dilebokno. Lombok ijone. Lombok rawit karo gula. Tempe menjese. Wis pokoke dilebokno kabeh. Iki tomat abang, tomat mentah. Lho, ya apa? Suwek grek nek kaya ngene iki modelane. Lho. Wis lur, saiki karek santene sing mlebu ya. Iki mau sembarangan wis tak. Jos tenan. Lho, wis ora usah akeh-akeh, semene wae wis cukup. Nyamak-nyamak Bandung. Iya, lho, bumbune krewoso nek kaya ngene iki. Iki wis bener-bener pedes lomboke wis sak kranjang motero iku lho. Ya, saiki tak entase karek goreng jair. Aku duwe jair kok tak gorenge. Bismillahirrahmanirrahim. Madang lur, madang. Ayo, madang. Lonca, lomboke mencicili sampean ki lho, Dlon. Lho. Lho lur iwakku gede-gede to. Iki mang Dek Elis wis request sampe Ade Angel. Aku kok mangan mbek iku ya jarene. Kaya eleng wis tuwa lur dilebokno. Wis lur-lur men.
Wis lur kok mari ngene goreng iwak iki. Ayo melok aku madang, tapi sadurunge madang ojo lali sampean kabeh ngombe nodem. Nodeme dilingi, ojo njuk terus ketok iwak gede ra eling nodem. Bahaya. Soale mbok terus kok. Aku mari ngene tak ngombe. Lur, tak kandhani. Bandung dhe voucher nang kene iki ya dienggo tumbas. Eman-eman nek gak dienggo tuku kok. Nang ojo lali tukune iku nang ndi? Nang gone tuku official story Nodem sing ngono logone mall iku lho rek. Nek gak ngono nang gone Bandung iki, nang gone linke Bandung ono ya an ya. Linke Bandung ya ono iki. Heeh. Dadine sampean gak usah ngel-ngel golek ya. Wis dieling-eling pokoke Nodem iki sing ngatasi dan menyetabilkan gula darahnya awake dhewe, cek gak bingung ya. Aku saiki lho wis alhamdulillah normal mal. Ben esuk tangi turu tak cublas normal. Tangi turu meneh tak cublas, mari mangan tak cublas. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya bukan awak dhewe iki ndisik kersa kabeh iku mang ana dalane dhewe-dhewe. Gusti Allah sing ngijini gak ngono ta kok ya. Awak dhewe iki menungso ning kok usaha. Ya apa carane awak dhewe iki sehat? Tarak ojo lali ya rek ya. Wis ngono kuwi wae. Dadine cek iso bendina ndelok YouTube Bandung tanpa loro. Engko Bandung mangan nang melok mangan ngono lho rek kok. Nah, ayo lur, madang lur. Delok entar rek ngene iki lho kate pengen ayo. Iwake sakali dhewe. Ayo, lur, delok entar lah. Diurap ambek segone koyo ngene iki lho lur. Terus iwake dipuwoklek koyo ngene iki lho. Bismillahirrahmanirrahim. Oh enak temenan lur, nampol nyawalut. Rasane tempe menjas campur kulit campur kacang iki mbok temenan nyawalut lur. Sampeyan ono ngono ku gawe ngene ta. Enak-enak. Iwak daging adekan lur. Enak adine. Alhamdulillahirabbil alamin. Entek lur. Wadah seger mantep. Sampai kemeringet gua biasa iki. Wes ngono ki wae ya dulur ya. Bandung iki tak nyuwun pamit, nyuwun sewu ya dulur. Menawa ana salah Bandung di ngapura pokoke ya lur ya. Aja blenger-blenger ndelok videone Bandung. Donga dinonga wae. Tak dongakno dulurku nang ndi wae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan adab laine barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.